Saiki menungso nek ra ngrusak ya repot. Gawe omah ngrusak alas, gitu. Gawe omah watu ngrusak gunung. Sampai arep gawe anak kowe ngrusak anake wong. Lha iku menungso. Mulane donya niku kok dipasrahno malaikat ngono mungkin ya rada sepi. Ya ora rejo wong malaikat rabi ya ora. Dadi ra mungkin ana nanggap son horeg ngono ya ora. Nggih. Dan menumpahkan darah menungso niku. Singa niku ngenteki wedhus iku setahun ping pira mekan. Tapi wedhus dienteki menungso setahun sampeyan iso ngitung ta? Apa meneh pitik? Apa meneh iwak? Jadi menungso nih utawa donya ini dipasrahno karo iblis ngono kita yo serem ngono dol. Ngono kono rupane. Kuwi berhubung dipasrahno menungso, ya pancen ngene iki menungso. Mulane kadang kula niku karo lungguh-lungguh ini alhamdulillah awak dhewe iki lahir dadi menungso. Coba nang lahir dadi garangan. Bayangno nek diuber-uber wong gitu. Arep mangan wae arep melet ngene. Coba sampean nang lahir dadi pitik ngono. Utawa menungso niku ngendhok kaya pitik ngono misale. Repot lho. Bojone minggat mangkel ndoke didadar. Niki refleksine menungso niki dari Rasulun min anfusikum. Iki maksudnya menungso. Menungso. Menungso dadi menungso ya wis ngene iki dadi ket zaman Nabi Adam ya wis ngene iki. Nang intensitasnya tambah. Mboten sadado. Kula mboten bakas ket mulai zaman Nabi Adam nggih. Sampeyan sing tuwek-tuwek iki lho, melihat menungso iku dinamikane kaya ngopo cepete. Tahun 90 sampeyan niku nek kepengin delok TV, iku wong siji tok sing duwe iku. Delok sak kampung ngene iki. Kampung terus ngenteni kucing Afrika wis dadak nunggu flora dan fauna. Wis dienteni sedina metune harmoko. Saiki ngerti-ngerti belum 30 tahun TV-ne niku ilang. Wis gak enek nanti TV. Akhirnya sakno arek-arek sing wis kadung sekolah pertelevisian. Gak nyambut gawe. Nggih ta, donya niki cepet to. Biyen niku menungso niku sing ndablek niku ketok. Angger wong kok senengane dadu. Niku mesti goleki bola terus dadu. Lho saiki iku masih ketunan karo ngaji ngene, iso ngeslot kok. Lek menungso niku ya Allah kandhani sampean kok. Perkembangannya iki canggih lho. Biyen wong iki nek kepengin ndingkik wong adus dadak ning pinggir kali. Saiki turu-turu ning jero kamar utuh kabeh sing didelok. Lho nggih mboten. Lho iki gek 30 tahun terjadi perubahan yang cepete kaya ngeten niki. Tahun 80-an iki korban anu niki sahur sepuh niki. Sampai radio ini dibanting karena kagelem ngaji. Ngerti-ngerti saiki radio iki gak ono. Kangen ngono mbiyen nang wartel. Saiki wartel gak ono. Jadi itu baru 30 tahun yang lalu lho. Lah nek dihitung kita awal ngono menungso. Sementara Kanjeng Nabi niku khotamul anbiya wal mursalin. Sampai iso mbayangno terus sing diurusi Nabi iku terus ruwete wis kaya napa. Lek zaman Nabi Adam iku keruwetane namanya perjodohan niku tok sing ruwet. Abil Qabil ngeyel ngono tok iku tok problematikanya. Urung ono problem ngeslot ngono. Anduk ning warung kopi ngono. Apa kopi pangkon ngono iki urung ono. Lho nggih. Lho ngono Nabi Adam lunga gak mulai-mulai wis dicemburui karo Siti Hawa. Lha apa sampean Mas gak mulai-mulai jarene? Lho ya Allah Dik, sampean lojok nuduh aku ngono ta. Wong donya iki wong loro tok durung ono liyane, lha apa sampean cemburu jare. Lho ngono iku lho. Iku problematika hidup. Tur Nabi Adam iki sing didepi yo isih enteng wong-wonge gedhe. Swidak dhira Nabi Adam lho.
sak dirok niku sementen lah nek swidak dirok lah ya 50 meter. Lah niku nek menyebrang kali Brantas lah ya karo lungguh ngono kaya wis dilungguhi Nabi Adam lah kaya wis macet niku kali Brantas. Zaman ojo bayangno kathoke sak piro gedene lho ya. Gede. Itu menghadapi dinamika zaman semonten enteng. Bumine ya tetep sakmene. Lamun dolan ning Australia ngono, renang ngono paling pirang meter ber ngono tok. Lah zaman Nabi Nuh iki wis dablek wis mulai ora percaya karo Gusti Allah. Akhirnya dikeki banjir. Mati kabeh kena banjir. Gara-gara praune iku mek siji. Saiki ngono nang ngono banjir ngono ya slamet kabeh wong pitipal wis ning ndi akeh. Prau ning ndi ya ana. Menungso ini jadi karena pengalaman banjir Nabi Nuh matek kabeh, akhirnya gawe pabrik perahu. Jadi mulanya wis ora ono terus bencana banjir internasional wis prei numpak pesawat dengek. Ora perlu berlayar. Zaman Nabi Idris ngono iki namanya ya isih ngeyel gak percaya pangeran, dinamikane. Mulai gawe klambi Nabi Idris iki. Mulai jahit, mulai isin nek udo iku. Soale wis ana koncone. Lah nek awal-awal kan gak perlu isin kok ana koncone ae kok. Pas udo ya wis ngono lho kok ana tunggale ae. Mulane wong nek dikongkon ziarah nang puncak pertemuan Nabi Adam Siti Hawa iki gak oleh katokan. Soale napak tilas biyen Nabi Adam rungene pabrik katok. Ora entuk nggo topi soalnya zaman biyen rungono tutup kepala. Ora itu nganggo kain berjahit soalnya zaman biyen urung ono jahitan. Nabi Idris wis mulai jahit, wis mulai ono lah. Sampai saiki mesin jahit wis ora ono menungsane sing eklek-eklek sikile ngono wis gawe nek cetek metu dadi klambi. Lho, menungso. Sampeyan iso mbayangno zaman Nabi Ibrahim. Wong ilang ono patung iki disembah. Karena zaman semono jenenge patung itu barang berharga. Saiki patung ya gawe selfie wong saiki. Mulane zaman sik kuno, mulane umat Nabi Ibrahim itu dicokot nyamuk ngono mati. Pengalaman itu makanya manusia belakangan gawe cap kingkong. Gawe autan, gawe baygon untuk membunuh nyamuk terus semprotan. Jadi mulane kok wabah nyamuk zaman semene ngono ya wis rada enteng. Jadi manusia ini terus berkembang. Zaman Nabi Isa, wong kena lepra, mati. Zaman saiki kena lepra disontek ping 3, garing pun penisilin, pun beres lho. Perkembangannya menungso niku. Zaman Nabi Sulaiman, apa yang terjadi zaman Nabi Sulaiman? Pengen bangun golek izin. Gitu. Golek jin pengen bangun. Golek jin gede terus angkat. Pengen mindah wong ngono golek jin. Saiki ora perlu jin-jine pensiun sing bagian ngangkut-ngangkut niku. Lah nggih, nggawe bangunan masang kren wong saiki. Gawe bulldozer. Ini perkembangannya menurut sampean ojo dulu. Nabi Muhammad iki nabi terakhir. Sampeyan wis iso mbayangno kerumitane menungso iku wis kaya apa? Lho. Iki nek dikono son. Enak iki rek. Kawinan ta. Oh nikah lah ya kok ono son enak rek. Adilah. Lha nggih. Dadi sampeyan iso mbayangno zaman Nabi Muhammad itu tingkat keruwetane wis kaya apa? Tambah zaman ini. Jadi mangkano zaman Kanjeng Nabi niki menungso niki sudah sampai di titik wis paling menangan. Jin pensiun bisa. Kata sing jin iku wis ra kanggo sakniki. Jin yang dari dulu sangat diandalkan ketika ada laki-laki dan perempuan jatuh cinta. Ini golek jin. Pas wete sunamata kaji hajiku jaran goyang. Terus umpane niku menyan kali kembang setaman. Jin kaya ngoten niku saiki pensiun. Karena cinta tumbuh bersama Avanza.
Lho. Iku ada ta sone iku. Tepi ta? Oh lah iya. Wong ngrungokno dangdutan timbang sale. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Lho, apal kabeh. Jadi iki yo ngaji yo teko dangdutan yo teko ora Mas ajar dangdutan. Sampeyan iso mbayangno perkembangannya menungso. Titik-titik seperti itu sampeyan ojo bayangno umatnya Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad diutus iki menungso wis waduh wis canggih pol saiki lho malaikat iki kadang yo kaget karo menungso malaikat sing bagian nunggoni bayi metu niku kaget kok lho rung wayahe kok wis metu dhisik disesar mulane bocah saiki dablek-dablek wong ora kena disuwuk wong ora weton. Lah ora metu wong angkatan. Kaya tentara. Nggih ta. Dadi bayi niku kaya angkatan. Perkembangan yang seperti ini niki lano menungso niku ya Allah, dunya niki saiki obah kabeh ya perkara menungso. Cuman kadang kene iki jarang. Dan siklusnya dunya niki wis dikendhalekno barek menungso kabeh. Di beberapa tempat yang mengendalikan dunia ini isik singo. Mungkin di daerah-daerah Afrika ngono isik singo. Mungkin biyen neng kene sing terkenal itu Simoludro. Makanya sampai wong niku ben ketok luwih serem timbangane singo gawe tarian reog patung singo. Soalnya sing medeni iku isik singo. Dadi kudu ana singo sing luwih gedhe kok menungso. Biyen mungkin yang mengendalikan neng kene iki sik munyuk. Sampai menungso duwe jurus munyuk. Itu tidak lain dan tidak bukan adalah ketika menungso belum kuat. Jadi akhirnya menungso madakno awake karo penguasa yang waktu itu ada. Sing berkuasa lagi jin. Mulane wong biyen pengen nguyuh isih pamit. Amit-amit sewu mbah putune nguyuh ngono. Karena zaman semono jin iki galake ora umum. Sampeyan keliru ngoyo sesuk mulih wis bumpet iku wis gak iso. Lho, biyen kan ngono. Lewat jembatan ngono kok gak pamit nyungsep motormu sampai dikei pitik. Tapi kan suwe-suwe ngono iku kalah karo menungso. Jadi sampeyan aja nyalahno sing biyen-biyen itu. Zaman Nabi Ibrahim nggih. Patung sik menangan. Tukang sihir ngono wis menangan makane Nabi diparingi mukjizat. Zaman Nabi Musa patung isih iso omong, bahkan patung Hubal niku tahu ngomong ning sandinge Ka'bah niku sampai saat niki ngoten-ngoten niku menungso wis begitu wis menang wis gak ana wong pamit ngoyo ya carcur ngono wae wis saiki. Wong demite sing wedi saiki bare menungso. Menungso iki menangan aja mbok kira. Dadi menungso suwe pensiun. Lho saiki kula niku nggih ngamit sewu. Biasane nek wulan sura, niku tiang-tiang banser terutama ngoten nggen kula, sing tukang-tukang gelut niku. Kok iri bangsane ngoten niku. Njaluk ilmu kira-kira nggo nempeling wong semaput ngono. Pak gledak. Pak gledak. Tahun wingi iki kok wis gak ono wong moro aku. Lho nggih, pada wong loro ngono wong telu tok paling wong sing waduh wong Sulawesi, wong Kalimantan, wong Sumatera ngono. Wong Jawa kok wis gak ono. La ilaha illallah dadane apa saiki? Nempiling wong wis 1 juta. Ya otomatis prei karo karepe dhewe prei lho. Saiki wong arep goroh piye karo bojone? Luwih tertib saiki karo bojone. Neng di Pak, neng masjid video call. Longa pakai video call. Oh, mama sih ya deh. Anu sinyal elek. Wis ngono udah. Soalnya neng di warung kopi ngono. Saiki gak iso. Nggih ta? Saiki apa wong iso goro karo bojone niku? Sherlock ngono. Belaen.
Mulane sampean nek bojone lunga, kok adik ngomong video callen, Bu. Endi ayo? Endi ning masjid endi? Anu Dek sinyal elek. Nek wis ngono iki mesti goro. Mboten iso. Lho, tenan niku saniki. Menungso niki suwe-suwe engko tertib. Saiki lampu merah ngoten niku. Tertib saniki. Masih gak ono polisi. Wong ono CCTV. Matek kon karo diundang lho. Dadi menungso niki suwe-suwe niku tertib gara-gara napa? Menungso niki percepatannya luar biasa. Tambah apik. Tahun 90-an sampeyan isih ta ibu-ibu nggih. Ning arep omah ngono kembenan sakmene susuran. Oh ene terus kok didis ini itu surinan rambutnya digelintir templekno gedhek. Nggih engko terus putune sing goleki diurupno kerupuk gurung. Nggih ta kerupuk gurung niku lho niki baru tahu. Lho ngono ku gak ono saiki. Lha itu belum itu baru 30 tahun. Wis ngono. Saiki menungso tambah apik. Semakin kuat menungso niku. Saiki sampean delok jarang tau wong delok untune bokang ngono. Jarang no tambal. Lho ya Allah, iki dunyane menungso. Iki bapak-bapak iki sisane anu niki, sisa peradaban doyan sawu bekase codot iki. Saiki arek saiki, masyaallah keimangan bekase codot ya padu karo mbokne. Wong biyen lha iki gedang sing kunting ngono. Saiki masyaallah wong kurang mangan lho sampe wis gak ono saiki. Iki dadi zamane menungso. Begitu menungso iki bisa mengelola dirinya. Diwatur ngene iki. Cuman kadang ono sing melok ngatur, ono sing gak ngoten tok. Lho soalnya menungso iki disifati Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Senajan mbok ruwet kaya ngono niku wau, tapi disifati iki sing paling apik iki menungso iki. Prototip sing paling apik sing tak gawe. Irunge menungso niku. Kalau irung munyok niku kira-kira ya apik irunge menungso. Tangane menungso karo tangan munyok, apik tangan menungso. Ora ono sampean kono, sampean tau tumon, tau ono munyuk cewek. Yo gak ono munyuk utek-utek upil lek gak ono. Lah tangane menungso niki komplit kok. Tangane menungso iki ngomong ya iso, padahal gak ono suarane. Iso omong kan lho. Lah. Dadi menungso niku bokong iso ngomong. Kan ya apa sih? Baru jentit ngono kae lho. Ki menungso paling apik. Makanya menungso niku semakin membangun keindahan yang luar biasa. Dari manusia ini geraklah seluruh dunia. Saiki sampean ngadeg konang hitungan. Nek sampean gak kepengin ngitung awake dhewe, hitungan awake wong. Gawe patung cilik ngono geleng arep omah. Nah sampean hitung ndase menungso niku. Nggih. Wong sing iso urip teko ndase menungso sogih kabeh iku pira jumlahe? Dheke gawe pabrik topi. Sogih kabeh iku topi iki. Rambutnya ini menghasilkan pabrik sampo. Sing mulai merek Merang sampai Sunslik. Ono Semir. Lho pabrik triliunan nih wasete. Gunting. Melahirkan salon. Bareng ono tumone pabrik Peditok. Sampeyan pabrik sak Surabaya niku lho sampeyan niku. Iku lak ngurusi butuhe menungso kabeh. Cuman sampean gak melok gawe ngono tok, dadi sampean sing tuku akhirnya sampean gak sugih. Coba sampean melok gawe lah sugih. Raine menungso nih. Niki sugih tok niki kitai pabrik jerawat, obate, skincare. Medun didik celak. Medun didik isidu. Pengen berubah warna matane soflen. Sak dokter mata, sak kacamotane medun titik iki maskara. Idep. Medun titik maneh blush on.
Lho apal kula bojo kula wedok ngawur ae. Terus yo tak belanjani ngono ngawur ae, gak kaya wong kene. Angger dijaluki blonjo karo sing wedok ono ae alasane. Padahal waktu rabi kobil turah entuk ambekan. Berarti wong wedok nek butuh ya aja ngasih to. Ngono ya ati gak iso. Lho nggih wong wedok kudu dibelanjani rek wong wedok ngawur ae sampean. Lho iya no. Mulane kula rada apal iki jumlah raine. Terus raine wong wedok luwih larang timbang raine wong lanang. Raine wong lanang dikai wudune wis beres. Raine wong wedok nang wudu tok ya kalah mek koncone rek. Nggih, lho kalah karo sing duwe warung. Belaenan. Lho nggih karo raine larang wedake. Nggih wong wedok ya kudu dibelanjani, mulane kula apal. Wong kene tak weling wong wedok dibelanjani nggih. Sak butuhe apa turut ana wong wedok. Lho nggih to. Wong sing salah iki wong lanang kok. Salahe napa? Salahe pok tampa. Lah sing muni saya terima sapa? Kan wong lanang. Ya trimon sak butuhe sak opane sak kecukupane. Apa meneh wong wedok niku gak pate sempurna. Tugase wong lanang menyempurnakan. Lho wedok iki gak pate sempurna lho. Idepe iki gak sempurna. Nek disempurnakno tambahi ngono tambah ayu. Alise gak sempurna tambah ono tambah apik. Belanjane. Lan wong wedok kaya sawah jarene Gusti Allah. Nisa hukum harsul lakum, wedokmu iki sawahmu. Nek pengin tandurane apik sawah kudu diopeni sing apik. Aja ngasih sawah sampah tok tandurane elek. Lah ana wong lanang nek wong wedok kok wis jerawatan tukokno skincare. Yo nggih. Tukokno gelang sing apik. Lho nggih sawah niku nek ditanduri gak oleh garing, kudu pupuke akeh, lemahe teles. Kok kasek garing ya tukulane elek. Wong wedok ya gak oleh garing. Wong wedok kudu teles selalu nyekel duwe. Lho tugase wong lanang iku. Lho ngeten iki jarang disampaikan soal iki ini lanang. Wedi ngrepoti. Nang mlane wong lanang aja turu karo kono ae mbet gawe. Sawahane ditanduri ya gak oleh diobong, nek diobong tandurane mati. Padha wong wedok ya gak oleh dipanasi. Sayangi dia jangan sampai sakit hatinya. Lho lho. Nek iku sampean turuti, sampean terjadi rumah tangga kaya ngono, anakmu mesti hebat. Nggih. Nggih ngapunten panjenengan ngene iki jarang disampaikno soal iki ini lanang. Terus ngene iki ya rungokno, Pak, aja. Jaga dirungokno. Lho wedok iki butuh ya. Sampean pengen bojo ayu. Itu kok ono wedak, lah nek wis wedakan. Kok lunga ning sawah apa lunga ning pasar kok wedake luntur? Ya tugasmu nukono Avanza. Lu wong wedok tangane kudu halus. Tangane kudu halus, tangane kasar ya tukokno mesin cuci rek. Aja kok malah super busa dikosokno. Nah. Dong. Wong wedok kok kringete wis rada mambu ngono bengi-bengi ya gak enak dijejeri. Tukokno AC. Rix lho ngene mlano. Wong wedok perlengkapane akeh. Nah iku kabeh tugase wong lanang, soalnya wong lanang iki sing nampa saya terima. Ya trimonen. Makanya setiap kebutuhan perempuan tanggungannya wong lanang. Lah sing ngongkon ngono ku sapa? Gusti Allah. Makanya sampe nek bojone butuh jalukno nang Gusti Allah. Maka jangan pernah perempuan menjadi beban dalam hidup kita. Jadikan perempuan itu proposal terindah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jalukno bojoku kok wis ngene ya Allah, aku njaluk ya Allah. Ya Allah, lho kula niku mulane anggere bojo kula butuh apa? Niku mesti tak jalukno karo sing gawe urip. Lho ngono, mulane jangan pernah menganggap perempuan itu beban karena dia adalah proposal kita kepada Allah. Mulane wong anggere sayang bojone, rezekine akeh. Tapi nek wong lanang kaya semedit, mbak. Lho nggih. Lho elek-elek kaya iring ngono, mah. Loman karo bojone, wong karo liyane ae loman ora karo bojone. Lho iki lho. Lha ngene iki kula tuh apal iku lho. Iki pabrik kabeh, Bu. Lambe niki nek sampean hitung
Prancis niku iso urip gara-gara lambene menungso. Gawe pabrik lipstik. Lambene menungso niki industri tok, untu niki ana pabrik tusuk gigi, ana pabrik odol, ana pabrik sikat. Bareng gigine monyong ana pabrik behel. Medhone pabrik cukuran, duwe kabeh niku aja sembrono sampean. Mulane sampean jarang mikir menungso, mulane gak patek sugih. Sing liyane wis mikir tekan didi, sampean malah delok menungso sepet ngono. Irung kok mlesek ngene, ya apa carane bangir? Ya enggak, nek asli ya gak apa-apa, nek kepengin tambah mancing ya tambahi titik ngono ae. Angger bojone ikhlas lah kalep lapo. Aku sih Pak aku ayu pesek apa? Ayu rodok mancung titik. Ya rodok mancung titik. Ya wis ngono bandani, Pak. Nggih. Lho, medun iki kalung nggih. Triliunan asete sak liontine. Terus kelambi, model apa ae ana. Tangan. Sampeyan ro tangane menungso iki dhuwit tol. Pabrik ali-ali, pabrik gelang, pabrik manikur pedikur. Ojo serut ae sing ditemplekno. Kethokan kuku, jam tangan 11 miliar, jame Saruni. Loh, dadi iki menungso iki sing donya iki obah kabeh gara-gara menungso. Sudel ngisore. Tambah ngisore udel iki dhuwit tok pokoke. Lha nggih, pabrik kathok ya sebab ngisore udel iki kok. Ojo purnu sik ta mikire ngawur ae lho. Pabrik kathok iki lho kit mulai kathok jin, kathok dawa, kathok endek sampai underrock, sampai rock, sampai simpak lho. Ana sing segitiga, ana sing T ngene iki. Ana sing warnane biru merek Sony ngene. Nggih. Lha iku triliunan asete. Lha nggih terus mburi dhewe jenenge silit ngapunten. Niku melahirkan pabrik WC, merek Toto, merek American Style, jumbleng. Sampai hitung wis. Lho, kene iki lho gak tau ngitung nek menungso niku panjen donya niku obah karo menungso. Nggih teplung niku. Ana keran, ana ya Allah. Engko nek metune kebanteran ngono pabrik intrustok diapet begitu gak iso diempet pabrik pempes nek gak iso metu dul kolak urung sing ngarepe iki mau duwe tok niku ana karaoke gara-gara ngarep iku. Oh ya lho duwe tok urung mengisor iki. Sepatu, kaos kaki, gelang kaki, kutek duwe tok. Ana bokong ya perkarane dadi ana pabrik kursi. Menungso ngombe ana sedotan. Menungso panas dalam ana larutan penyegar. Lha iki menungso tol iki dadi iki asline ngono apa? Ana speaker iki ya gara-gara kupinge menungso. Ana kloso gara-gara sampean lungguh nang kono. Lho apa? Ana cowek iki ya gara-gara menungso mangan kuwi wadah. Obah kabeh menungso mangan nih sampeyan hitung iki. Melahirkan sawah, melahirkan pabrik. Ngono. Ono selepan ono apa? Ono pabrik pupuk, ono sawah, ono BPN cek rebutan patok. Begitu wayahe dipangan ono pabrik rice cooker, ono pabrik kompor, ono pabrik gas. Pabrik bumbu, pabrik bawang merah, bawang putih. Gawe uyah, Madura. Tambak-tambak uyah ngono wong Benowo gak tau wong Surabaya ngene gak tau takok sampean nggih uyah kira-kira gak nguyuh ta rek wis timbangane aku gak yakin gak nguyuh wis tak jenengi uyah karo jenenge uyuh ngono ae siji uyah siji uyuh karena kuwatir pas nggih uyah nguyuh lha niki donyane muter ngoten iki begitu bar mangan nyemplek anggur tanduran Amerika ora mungkin ditandur ning kene tuku lape. Akhirnya butuh negara untuk melakukan impor. Nah impor butuh menteri perdagangan, eksportir, importir. Kesepakatan masuknya barang ada bill of lading, letter of intent. Berarti kudu ono obligasi. Perusahaan jaminannya adalah Bank Devisa New York, punyanya Rothschild Rockefeller di Amerika loh. Ayo sampean. Lu tepuk gak apa-apa. Aku ditepuki yo kalau pelapa wis karepmu lho.
Iki donya, Kang. Mangkane ana negara, ana gubernur, ana bupati. Lha niku. Lah nek wis kaya ngoten niku menungso, iki kudu kabeh dalam jangkauan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nabi iki kelasé ora kelas apa rahmatan lil amrikiyin ngono iki mboten. Mboten kok rahmatan lil arabiyin ngono mboten, tapi rahmatan lil alamin. Karena kebetulan nabi kita dadi nabi wis paling buri. Tahun 571 sampean bayang niku lagi winginane niku mawon. Nek diukur saking Nabi Adam lho nggih. Baru 1500 tahun yang lalu. Nek 1500 tahun yang lalu, apa Surabaya wis ana menungsane. Nek zaman Nabi Adam menuh durung ana, problematika Surabaya belum ada di zaman Nabi Adam. Tapi begitu zaman Nabi Muhammad sak donya wis penuh. Nabi lahir 571, Malang tahun 400 duwe kerajaan Kanjuruhan. Jawa Tengah duwe kerajaan Kalingga tahun 500. Tahun 450 Jawa Barat duwe kerajaan Galuh. 400 duwe kerajaan Tarumanegara, 350 wis duwe kerajaan Salokonegoro. 300 duwe kerajaan Kutai Kartanegara, 600 duwe kerajaan Mataram di Jogja dan sekitarnya. Loh, kalau diukur dari ukuran waktu, menungso yang hidup di zaman Rasulullah lahir, iki wis penuh donya niku. Persia sudah punya kerajaan Parsi, agamane Majusi. Cina wis duwe dinasti Han, dinasti Qin, sono. Orang-orang Viking di Eropa wis menjajah kemana-mana. Artinya bahwa sama nek ngukur kelahiran Nabi itu kan berarti ukuran waktu kali ukuran panggonan. Nek sing teng Arab sing disebut jahiliyah. Lah kenapa Arabnya disebut jahiliyah? Karena ono nabi ora ngerti, gitu loh. Ketekan nabi dia nggak tahu. Mekah nih wong Arab nih ora ngerti nabi. Karena nabi terakhir teng Arab niku Nabi Ismail pindah ke Filistin. Bareng ngono fatrah kotong. Jadi mulai ketika Nabi Muhammad tuh saya nabi ngono, wong Arab ora ngerti nabi. Jadi aja sampean kira wong Arab ketika ketekanan nabi ngono langsung oh nabi ora ngerti ngono. Nek nabi kok lahir ning Filistin ngono ngerti nabi, wong Filistin iki duwe Yahudi, duwe Nasrani. Kalau di Madinah duwe Yahudi, duwe Nasrani. Mekah kotong penyembah patung. Wis kaya kula teng mriki lah, wong kene ngerti kiai, wong kene iki diulang kiai bendinono ora tau kelangan kiai. Jadi selalu diperkenalkan, bahkan ono kiai jenenge Muafik wis kenal wong kene. Lah kula ngono teng pedalaman Irian coba. Yang tidak pernah dikenalkan kiai ning jero Irian ngono. Ono bentuk kaya kula ngeten iki. Ya dikira tim pemburu babi. Apa meneh tekone bareng kok iri. Lah ya tambah. Iki lho ya enggak ngerti. Lah ya onone kok iri kok. Wong liyane normal, sing gak normal meh detok. Dene ya wis. Nggih. Jadi milo Al-Qur'an ngendikake wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Seksine iki nameng Allah, liyane ya paling siji loro ngono tok ngerti. Tapi untuk merubah pemahamane wong sak Mekah ya ora gampang, kudu tanggungane nabi dhewe, wong-wong Mekah ora kenal nabi. Sampai akhirnya duwe bolo toh. Beberapa orang percaya, nah itu yang disebut walladzina ma'ahu, para sahabat. Terus asyidda walal kufar, sing gak cocok jenenge kafir. Sing iman ya wong Arab, sing kafir ya wong Arab, sing jahiliyah ya wong Arab. Ora wong Jawa sing aman zaman semono. Jadi rung tahu wong kene dikafirno karo Gusti Allah rung tahu. Nah, terus akhirnya rekonsiliasi kan, ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah
waridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Semuanya bisa menerima, setara semua. Enak. Kanjeng Nabi terus akhirnya bisa merukunkan masyarakat itu. Terus terjadilah proses keluarnya Islam dari jazirah Arab. Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam iki digambarno teng Taurat Injil kaya tanduran mula terus ana sing nandur nggawa keluar Arab. Sing ke Eropa jenengane Tariq bin Ziyad, sing ke Afrika jenengane Salman kali sahabat Bilal, sing nandur teng Cina jenenge sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sing gawa rene suwe-suwe jenenge para wali. Mulana wali miwiti nandur teng mriki kazar'in kaya tanduran ditembangke ngangge tembang lir ilir tandure wusu milir. Loh, tandur itu zar'in, bahasa tandur. Jadi tidak kemudian gawe kalimat dewi menyesuaikan karo Al-Qur'an. Bahasa tandur kazar'in kaya tanduran. Makanya mungkin ini ku tembange ini tandure wusu milir. Sebab nopo? Wong kene niku kalimat-kalimat itu didadekno lagu. Soalnya mulang wong Jawa niku nek nganggo lagu luwih gampang. Karena sebelum Islam datang, peradaban Jawa ini kan wis komplit. Diulang bernegara wis duwe kitab negara kertagama. Arep diulang rukun wis duwe no Bhinneka Tunggal Ika. Diulang berdagang kene wis bangsa pedagang. Nah, makanya terus bangsa sini nyantai bersenandung nyonya nyanyi ngono. Mulane akhirnya sampai saiki wong Jawa niku anggere dijak nyanyi seneng. Wong pacekit biyen niku nyanyi niku seneng. Ana selawatan kok ana lagune apa meneh ana genderane ana sone ya budal. Ana Adela ya budal. Ana Roma Irama budal, ana Dewa 19 budal. Tapi bareng gak ana lagune ya gak budal. Kaya rap ngoten niku. Iwaki. Saudara, kita pagi hari kita ke pasar, sore-sore ngene-ngene. Ya ora payu wong karo lagune. Nggih, wong ana lagune ya gak payu. Lah wong Jawa sampai saiki kan nyanyi lah wis pancene hobine. Selawatan ngono kangen Nabi sing senengane dangdut ya dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaik. Neneng nyanyi. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Anglia numpak perahu layar. Ono lagu seneng karena keseharian ono opoe mesti dilagokno. Terus semut nyanyi deh, semut ireng anak kebobong kang nyanyi. Yang lintang lunggur lintang ya ning tawang ono lintang cahayu nembang. Mulane sampai guyon ditembangno ya rame jenenge Kartolo niku. Soale ono lagune Remo. Ono pipa nyanyi tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Sampai bojo minggat iki kok bernyanyi wong Jawa. Tang Bali Ostri nyanyi. Lho nganti wong Surabaya niku duwe tembang istimewa sak donya tembang silit. Temu silit kudi kena yo kan endang jebol ayo. Saking senenge dengan tembang dan punya alat musik Jawa niku biyen. Alat musik yang sangat luar biasa nek dibandingno alat musik wong Arab terbang wis mek ngono iku tok terbangi monoton cetang-cetung makane grup sholawat napa mawon musiknya ya monoton ya wis mek ngono niku tok. Wong terbang kayu karo kulit niku. Eropa gitar kayu tali. Nang Jawa gamelan lho. Pemainnya 30 terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ya, apa nih kangel? Kayak kayu gampang. Apa wis duwe? Makanya kadang awak dhewe ini terlalu merendahkan bangsa ini karena kadang ra gelem buka. Karo cerita Cinderella ngono masyaallah, ning ndi Cinderella. Memang kita nggak punya cerita ibu tiri yang kejam. Bawang putih, bawang merah.
Duwe. Kono duwe kisah cinta Romeo Juliet. Sampai delok film Titanic ngono, wah sampai ngene. Londo duwe Romeo Juliet, wong Arab duwe Kais Laila, wong Cina duwe Sampai Ing Tai. Wong kene apa gak duwe? Ande-ande lu. Duwe padha ae. Lagune ya ana nek kono Break My Heart. Lek kene ya Ledole si ande lumu. Temurunono putri anggung-unggahi. Putrine kang ayu rupane. Leteng abang iku kang dadi asmane. Bu-ibu kula mboten purun, bu-ibu kula mboten mudhun, nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Kok iri bedina takok kula. Kuburane yuyu kangkang ini endi iki takok. Pengen tabarukan jarene ngono. Kono wong lanang enak ngono icip-icip tok gak tanggung jawab. Ngono. Artinya kita punya menceritakan orang kuat jenengane Samson. Kene iki yang duwe Bandung Bondo. So Joko Tuling. Kewan ngomong jenenge napa nggih? Kura-kura ninja, Tom and Jerry. Kita punya Kancil Nyolong Timun. Hampir bangsa ini gak duwe apa? Duwe apa-apa. Orang sana punya, kita punya. Bahasa sana punya, kita punya. Tapi kadang kita hari ini nggak ada yang menceritakan. Amerika itu nyeritakno bangsane gak ono entek. Sehingga mereka bangga dengan bangsanya, nggak mudah terpengaruh dengan kebudayaan lain. Awak dhewe sing buyar, wong gak tau nyeritakno nenek moyange. Sing diceritakno nenek moyange wong liya. Sing ning kono mbuh ning di bangsane kono. Coba jajal. Amerika menceritakan masa lalu bangsanya. Sampeyan delok film Hollywood nih, ket mulai Wild West sampai The Last of the Mohican. Duh. Kalah karo Vietnam, dia nggih film Rambo 1 sampai 6. Bangsanya nggak boleh malu. Kalah karo Cina secara spiritual nggih American Shaolin, American Kungfu. Kalah karo Jepang nggih American Samurai, American Ninja. Bahkan samurai terakhir saking Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Cina nyeritakno bangsane kanon entek ket mulai ular putih sampai ular hijau. Ket mulai Wong Fei Hung sampai Sun Gokong diceritakno lho. Jepang menceritakan bangsanya sampai semangat Bushido, ket mulai Oshin sampai samurai iki diceritakno. Sampai cah cili-cili bangga dengan Rurouni Kenshin, bintang set ngene. Naruto, Kyuubi, ngono ae yo meneng. Padahal Kyuubi niku cara mriki prewangan. Cara Arab khadam, Kyuubi. Bolo sewu lho iku kan Kyuubi. Korea menceritakan bangsanya menggunakan air mata dan meja makan lewat drakor. Akhirnya produk Korea payu kabeh ning kene. Sampai musik BTS yang ngakekok iki payu. Yo ayo. Jepang menceritakan bangsanya sampai produk Jepang payu kabeh ning kene. Malaysia mulai menceritakan bangsanya kepada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin diceritani masa lalu Malaysia tidak bisa lepas dengan anak-anak India. Kayak toko cilik jenenge Jarjit. Dia nggak boleh lupa dengan anak-anak Cina, kenalkan Mei Mei. Jangan lupa ada anak-anak Indonesia, kenalkan Susanti. Loh, ini kan problem-problem kesejarahan yang kita sudah nggak pernah menceritakan. Duwe pitik gede didik, pitik Bangkok. Rambut abang-abang diireng-ireng di abang-abang. Akhirnya jadi LKMD. Londo kok mengdase. Coba kita ini kadang-kadang galau kan tadi orang Indonesia. Rujak cingur sing enake ngono kalah karo tom yam. Sing bathi tom yam. Lho. Apa soto dok ngono lho. Iku lane cara Jepang ngono apa to kae? Ramen. Lho tapi jenenge tok nek jenenge kopi tobruk ngono 5.000. Begitu Black Cafe 1.000 payu. Es teh ngono lho. Iki piro es teh iki piro? 2.000. Begitu lemon tea ngono 15.000. Waduh sampeyan gelem ae dibujuk.
Nggih, esta-esta ngono. Lho ngono. Jare kok iri jenenge kiai ngono. Jenenge jare kok iri. Nggih, Gus. Tahu kandha kula. Nggih, Gus. Nek jenenge kiai murah, begitu jeneng Habib larang. Jare kok iri. Iri. Lho ya kandha to. Karena kita nggak ada yang menceritakan bangsa ini. Perang terbesar di dunia pernah terjadi di Selat Malaka. Ketika Mongolia bareng ngalahno Eropa, bareng ngalahno Cina, bareng ngalahno Arab. Lalu Mongolia di kekuasaan Genghis Khan. Akhirnya nyerang Indonesia. Apa yang terjadi? Apa Indonesia wedi? Waktu itu kerajaan namanya Singosari, dipimpin Kertanegara. Gak usah wedi, tepi. Utusannya diketok kupingi jenengin Menci. Terjadilah perang besar di Selat Malaka dan sekali-sekalinya Mongolia kalah di dunia sama bangsa Nusantara. Lu ngono gak tau diceritakno. Pertama kali Mongolia kalah niku kalian Singosari. Ngono iku gak ono sing gekno film ngono gak ono. Akhirnya kita ini selalu terpukau dengan cerita orang, bangsa orang. Dipikir bangsane dewi. Sampai Gurkha itu urung tahu kalah. Kalah ini Surabaya sampai nek pengen ero. Pasukan sewaan jenenge Gurkha. Durung tahu ana sing iso ngalahno niku. Nang Surabaya. Sak jenderale matek jenengane Malabi. Ngono niku gak tahu ana sing critakno. Surabaya niku. Dan satu-satunya bangsa yang merdeka di dunia karena merebut kemerdekaannya dengan perang hanya bangsa Indonesia. Kok karo critakno? Saiki sing diceritakno Mbah Buyute sapa? Mbah Buyute sapa? Sing wong endi? Wong endi sing gak jelas urusane belas karo bangsane dhewe ngono. Lah nggih ta. Jenenge kok iri maneh. Wong iki teko lho. Ini kalau critakno rek. Kita ini kan punya sejarah. Kita punya masa lalu, semuanya komplit. Jadi hampir nggak ada celah. Makanya ketika tahun 1400 Islam mlebu mriki, itu ketemu dengan bangsa yang beradab. Jadi sesuatu sing ning kono diajarkan Rasulullah, niku digawa mrene akhirnya. Jadi berkah Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing teng Mekah kono geser Medina, ajarane digawa mrene. Sesuatu yang sangat diimpikan oleh bangsa ini. Itu. Makanya cepet. Karena bangsa ini begitu ketekan Islam ditandur alon-alon. Bangsa ini sebelum kedatangan Hindu, sebelum kedatangan Buddha, niku wis duwe agama jenenge Kapitayan. Kapitayan itu Tuhannya satu. Dan tidak bisa dibayangkan tan kena kinaya ngopo laisa kamitslihi syai'un. Saking wong Jawa diarani sang suwung. Karena nggak bisa dibayangkan. Iku mlebu mriki, tandur alon-alon. Petuk bangsa di sini ya wis tandur. Lan kadang dadi kiai ning kene iki ya gak gampang, rada angel. Karena begitu rahmatan lil alamin iku geser mriki. Dinamika menungsone tambah. Nabi Muhammad neng kono ketemu agama Yahudi karo Nasrani. Neng kene ketemu agama sing tambah akeh. Ono Hindu, ono Buddha. Bakas kewan teng mriko ketriyen sampe saniki niku nggih maksimal unta, wedhus. Mboten enten kok dugi bakasan tekan laron, trenggiling, landak, undur-undur. Tambah kathah teng mriki bakasane kiai niku kudu pinter. Bakas buah-buahan teng mriko ya paling kurma, delima, jeruk niku. Tekan mriki ketambahan kesemek, ketambahan duren, tambahan sawo, ciplukan. Mesti dihitung keres, tambah akeh. Teng mriko bakas demit ana mek loro, syaiton karo jin. Mriki tambah wewe gombel, genderuwo, suster ngesot. Tambah kathah teng mriki bakasane niku. Ono grandong barang ngono lho. Terus mak lampir iki kira-kira nasape tekan ndi demit-demit lokal iki. Lho ngeten iki. Jadi bakasan yang bertambah. Terus sesuatu yang tadinya enjoy-enjoy aja neng kono bermasalah di sini.
Contoh jenggot. Neng kono gak masalah, wong bangsanya masih sama, masih ras Arya, bangsa Smith masih duwe jenggot. Nah mlebu mrene. Wong rasnya mongoloid. Jenggote mek rulas ngono piye? Apakah memaksakan kudu jenggoten? Ya akhirnya ulama mbiyen wis gak usah lah dibakas nemen-nemen wong kene barange ka ono ae jare. Neng kono sampai saiki tesih sunah niku maam driji 3 tesih saged wong kurma. Tekan mriki soto. Ya wis mulai, makanya tidak ada lagi terus perbincangan-perbincangan sing ngono iku terus. Saiki wong anyaran ae sing karo perkarane dibahas sing wis kathok cingkrang ngono. Ning biyen yo gak dibahas. Wong jubah niku masalah nih teng mriki. Gak kena nandur pari. Lha keserimpet mundur kaya piye? Mulane mbah-mbah dhewe mbiyen ya wis lah kepengin nganggo klambi syar'i kok angel ya klambi syar'i ini diketok ngono ae. Ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Ora duwe huruf ain duwene monggo bothonga mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Nggih to. Nah nek sarungan kan gak usah ribut karo cingkrang apa gak. Sampeyan pengen cingkrang ya lintingan sing rada dhuwur ngono ae kok angel. Sampeyan pengen medun plotrokno. Artinya fleksibel. Berhubung saiki ana wong katokan, mula kudu diketok-katoke. Bapake katok gak iso munggah medun. Nek diunggahno kedhuwuran dadi jojon. Fleksibel dulu nih, jadi nggak kotor kok saiki semuanya nih biasa aja. Sholat ya mungkin nih sholat ya mesti khusyuk, jak sembayang ya mesti anteng. Wong sadurunge iku nek ngibadah semedi niku anteng ngene tok. Mulane sholat paling anteng ning donya wong kene. Soale Islam durung teko wong kene nek ngibadah nang Gusti Allah iku anteng ngene. Coba daerah-daerah sing asale kok tiba-tiba beribadah nganggo nari, kongkon khusyuk, yo angel mesti. Nggih. Mana wong mriki niki enteng. Dijak bangun masjid ngono. Yo gampang wong mriki wong biasa gawe candi gede-gede. Mulane sampai saniki jenenge masjid paling gede-gede ya di Indonesia. Wong panjene sejarah masa lalunya wong kene udah gawe tempat ibadah itu gede. Kok ngomong sing ngomong saapike, saakhlake, ya wis mlebu nek wong kene. Wong kene iki biyen nek omong alus. Nggih. Cuman pangkat-pangkatan. Ana sing pangkate sare, ana sing pangkate tilem, ana sing pangkate nendra, ana sing turu, ana sing batang, ana sing micek. Ya kita sudah bahasa itu sudah komplit. Nggih, ana sing pangkate mangan, ana sing dahar, ana sing nedha, ning ana sing badhok. Komplit lho bahasane dhewe niku. Mulane basa napa mawon nek kepethuk basa Jawa niku buyar kowe. Lha iki OTW, niku lah on the way. Nek wong Jawa ya aja takok wae. Nek nggon tangki niku lek FE full empty. Nek basa Jawa ya full entek. Selalu punya padanan karena saking akeh bahasa Jawa niku komplit. Nggih. Jawa niku bahasane kata. Makane enak ngaji nganggo basa Jawa niku enak. Nek bahasa Indonesia ngono ya rada repotan karena apa kapasitas bahasa Indonesia itu belum terlalu banyak. Nek basa Jawa ya Allah komplit arek-arek milit tok. Mulane bahasa Indonesia ketemu basa Jawa ngono ya buyar. Kunduran truk. Apa kunduran truk iki? Gak iso wisan. Pecirit ngono. Ya gak iso wisan. Apa ngono? Wis gak muni bahasa Indonesia. Iya, kematian bahasa terjadi. Dead linguistik gitu. Lho apa saiki? Telusupen ngono. Apa? Lu gak ketemu lho. Buka kamus bahasa Indonesia, ora ketemu ngadepi basa Jawa. Polisi ngono, tentara ngene. Bahasa Indonesia kena bahasa Arab, ya musyrik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Padahal saksi niku nek bahasa Indonesia niku orang yang melihat, orang yang mendengar, menyaksikan kejadian secara langsung. Berarti sampean tahu petuk Gusti Allah. Loh kan. Bahasa berat. Makanya bahasa Jawa karek milih. Arep milih rus, apa milih sego, apa milih upo, apa milih intip,
Apa milih lontong, apa milih nek dibuntel godhong lontong, nek dibuntel janur kupat, nek dibunter-bunter lemper, nek silite gosong intip. Itu komplit. Nasi cokot, sakoto tiba ngono. Wong Jawa ya delok tibane sik yu ngono. Nek mengguri yang geblak. Nek mengarep wus ngono ku lambene lemathok nyosop. Nek nguwune jungkel. Ngono dulu kan kanan niku diitung gak ngentekno niku sampean. Ya Allah, loh, bahasa kita kok itu membuktikan kita punya, makanya bahasa kita ini komplit. Jadi jangan pernah merasa rendah. Yang lain itu pede dengan bahasanya, kene iki gak pede karo bahasane. Begitu Presiden Jokowi pidato nganggo bahasa Indonesia, dilokno dhewe karo wong Indonesia. Padahal Presiden Cina urung tahu pidato bahasa Inggris. Sampeyan tahu tumon Presiden Xi Jinping kok pidato bahasa Inggris ngono. Urung ngerti, ben modaro nganggo penerjemah kon jarene. Ya son ngono, cuwilan seng. Ya sak senenge deh, penerjemah. Perdana Menteri Jepang apa tahu pidato bahasa Inggris ngono. Ya ora. Tawek ngono. Kula niku rembukan karo jeragane Samsung. Niku basa Korea kok. Kene kadang sampai akhirnya kita lupa bahwa kita punya bahasa dan kita punya huruf. Apa yang terjadi? Begitu algoritma internasional dunia digital disepakati, kita akhirnya lali nek duwe huruf. Akhirnya yang kita daftarkan itu huruf Latinnya. Begitu huruf Latin kita daftarkan sebagai codingnya Indonesia di algoritma internasional, kita nggak bisa bikin password untuk negara karena passwordnya itu ABCD. Cina begitu algoritma disepakati, hurufnya didaftarkan menjadi huruf algoritma mereka. Jadi begitu datanya passwordnya huruf Cina. Akhirnya bisa ngelawan Amazon pakai Alibaba, bisa ngelawan Facebook pakai QQRenten, bisa ngelawan WhatsApp pakai WeChat. Duit tok niku Bu. WhatsApp teko Indonesia saulane 200 triliun sampean. Ngono bayar deh. Lah kita arep masbetnya gak iso wong ABCD padha-padha hurufe. Coba huruf Jawa ngono sing didaftarno. Terus dipasbeti Belgedes. Ya sing arep ngretas ya bowe kok iki huruf apa. Lungke-lungke kok ngene. Makanya kita nggak punya ketahanan digital. Padahal dari situ duit tok. Sampai akhirnya kita perdagangan digital wae kalah teng Singapura. Karena Inggris memberikan Singapura 1 jam lebih awal dari waktu Jakarta. Kudune Singapura Malaysia waktunya lebih lambat dari Jakarta. Karo Inggris lebih 1 jam maju daripada waktu Jakarta. Akhirnya bursa efeknya buka 1 jam lebih awal di Jakarta, di Singapura dan Malaysia. Kita telat 1 jam. Makanya ada upaya pertarungan digital geser ibu kota ke IKN. Tapi mbok lok-lokno dhewe negaramu. Wong saking bentone iki ngono kuwi kadang. Tergantung netizen. Ini negara. Nek sampean pengen ngerti Kanjeng Nabi niku wekdal awal diutus niku nggih disuruh membentuk negara. Dalam pengertian jadikan bangsamu bangsa aman. Makanya onten watini wa zaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Demi buah tin simbol Nabi Nuh, wa zaitun simbol Nabi Isa, Nabi Ibrahim, wa turi sinin simbol Nabi Musa, wa hadzal baladil amin simbol Nabi Muhammad, menunjukkan bahwa Nabi harus membuat bangsa dan negara yang aman. Makanya agama beda-beda wong zaman Nabi agamane wis beda-beda. Di zaman Nabi Musa karuan agama kayak siji Yahudi. Enggak zaman Nabi Ibrahim karuan kayak siji kayak millata Ibrahim. Zaman Nabi Muhammad wis ana Yahudi wis ana Nasrani, follower Nabi Musa ya ora gelem melu, subscriber Nabi Isa ya ora gelem melok. Ya wis lakum dinukum waliyadin. Bangsa yang berbeda-beda ya wis. Wajalnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Kelakuane menungso beda-beda ya wis. Lana a'maluna walakum a'malukum lho. Itu. Sing penting ayo rukun. Makanya Kanjeng Nabi membentuk kerukunan di Madinah menggunakan standar piagam
Madinah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua yang berbeda-beda ini, semuanya para pemimpin harus hidup saling tanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Nah, setelah Islam ditandur teng mriki dengan gaya mriki, yaitu yang dibutuhkan, merukunkan perbedaan ini, bahwa ini tanah yang bisa ditanami agama, tapi standarnya harus sesuai dengan standar sini. Sholatnya kita tetep podo, Pak, Bu. Kalau perubahan sholat niku, meng gaya ngundangi tok seje. Mriko negarane panas, tepat waktu iso. Rung duhur wis mlebu masjid, wong masjid adem. Lha ning mriki ning sawahe, ning tukune diundang 11:30 duhur yo gek kurung teko. Wong isih ning gone dhewe-dhewe. Mundur kiyaine 1:30. Robana ya Robana, pujian. Akhirnya siap-siap ngono, ana teko loro nang masjid, gak sembahyang malah rokokan. Kiai ini pegel ngenteni ya tombo ati iku limo sawernane. Bareng wis pegel lah ora teko-teko tombo ati. Wis kepegelan ngenteni ya wis nesu kiai ini. Diuruki anjang-anjang jero wantal teko. Iku neto sing beda. Nggih salate tetep padha. Walaupun karena gayane wong parek karo wong ado kan siji, nek wong Mekah khusyuk, wong parek Ka'bah, kene ado wong online fawali wajaka syatrul masjidil haram. Jenenge online iki kadang sinyale ilang. Mulane wis biasa lah. Oke, wow. Ini wajahtu wajhiya. Ono bakso ilang sinyale menan. Ono ding-ding bakso. Ngono ya wis biasa mawon. Sing penting aja mlayu berbakso ngono ae. Allahu akbar. Ini wajahtu wajhiya. Bareng melek matane, sarunge bolong. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe iki engko. Suwe. Lah ya wis mek ngono to, menjene wong adoh gitu. Lah ya sudah. Loh, ana iki terus bar salat zikir la illallah. Ana sing protes. Ngopo sih tak gedek-gedek? Cek gak turu. Ngono to ora dalil dawa-dawa. Terus kadek muni banter ya cek krungu sing bodoh-bodoh cek iso nirok. Nah, lan mek umum maca apa Mbah? Mbah ngono ya. Ya segitu-gitu aja bedanya, ndak ada yang prinsip ngono. Ora-ora kok terus sembayang zuhur dadi 5 ngono ya ora enek ya. Kecuali kula sembayang isya iso ping 4. Ya kiai sing sembayang isya ping 4 kadang ping 5 niku mek kula tok. Soale kadang ana tamu gak kira sembayang nek mboten tak imami. Akhirnya kula kondo aku durung sembayang, derek yai melu. Kono rombongan bling-bling rombongane koiri ngono. Sembayang maneh kula niku. Dadi pun biasa, mboten kaget. Lho kan kadat momongan kula sing blel-blel niku. Niku nek mboten kali kula ya mboten sembayang, akhirnya tak imami. Wong modele ngono. Allahu akbar. Ngono ki enak ngono. Lha jamaah wong bodoh ini kata Allahu akbar. Kadang kene wis tangi dhek isih sujud gak tangi-tangi ngono ku ya biasa. Duh. Nggih para rawuh. Iki kiai niku lho ya sing didepi niku macam-macam mulane dijenengi kiai. Karena harus merangkap fungsi keagamaan dan fungsi sosial. Kudu ngenteni kebo kiai slamet. Mulane kiai niku gak menungso ana kebo ya kiai slamet, ana tombak ya kiai pleret. Dadi ya kudu suwuk bareng ya ngono kuwi kudu. Lha iku salat dengan dinamikanya. Zakat padha mawon tapi nek dipeksa kon zakat gandum nggih mboten saged wong teng mriki pari ya wis zakat pari. Watasuma Ramadan poso wulan Ramadan posone padha ya wis pokoke ket mulai padang sampai peteng niku wis kabeh padha. Tapi teng mriki niku lak wonge angel angger metu-metu lak ana kalen, ana pelem. Nek ning ngarep kan khusyuk wong posone petuk padang pasir. Sapa sing arep pengin mangan padang pasir? Dadi khusyuk masih metu-metuan niku. Lah teng mriki metu weruh jambu. Weruh tanggane gawe cendol ngono kae ya timbangane kon gak khusyuk turu.
Akhirnya dalil yang paling terkenal naumuso imin ibadatun turune wong poso ibadah. Bareng turu terus gak tangi-tangi kiai ning goleki kepegelen tuh kok nomor con. Cek tangi dhuwur akhirnya tangi. Jadi mercon itu bukan bagian dari terorisme. Mercon adalah perangkat ahli sunnah wal jamaah. Lan aja sampean larang-larang mercon iki mboten. Lah saiki merconan ra oleh, apa-apa ra oleh. Lah engko cah nom wis kadung gelut gak oleh, apa-apa gak oleh. Sesuk ana mungsuh wis kadung turu kabeh, wis gak ono sing iso gelut karo sing mercon, belahen tentara budal dhewe lah. Mulane kadang kula ana bocah nom tawuran kuwi sik seneng, oh bangsa ini masih punya potensi untuk membela diri. Kula yo ngoten. Lha ngilane wis kutu meneng ngene wah belahen. Mulane kadang ana gelute kok iri karo PBI karo apa kae Las FPI itu ya, oh berarti kita masih punya potensi untuk bela negara. Ngono ayo. Iki gayane urusane kayak beda ngono lho. Wong nek wis kemenengen ngene terus begitu ono negara ono perang, ono dor mundhaw balik mlebu pawon wis yakin. Lho, kenapa Surabaya bisa menghadapi tentara sekutu yang begitu besar gak wedi? Tukang tawuran nek Surabaya mbiyen kalah cacak menang cacak. Lah ya Surabaya iku gak kenean, Pak. Kalah cacak menang cacak. Nek wis guyon ya gak ono wong ngalahno wong donya kaya guyone wong Surabaya. Sampeyan tuh mun tau ono guyon nang mertua ditempiling nek gak wong Surabaya. Oke. Kuwi tuh mun gak guyone Kastini, Kartolo karo Baseman. Lah nggih lho Kartolo niku lho nempiling Baseman. Padahal Baseman niku lak mertuane ta nggih. Ngono kok ditau empiling lho. Jare Baseman, "Lho, aku iki mertuamu." Ngono jawabe napa Kartolo? Duit. Ngono niku ya. Kula tuku tahu kepoyo-poyo gara-gara ana tak Kartolo karo Baseman niku rebutan bojo. Sing direbut Kastini. Oh, perselingkuhane Baseman karo Kastini ya diambung-ambung barang. Wah, karo Kartolo ya diambung-ambung iki wong nek gak paham kan iki wong diambung wong loro iki. Nah sing siji bojone siji bapakne kan ya kalah apa. Memel guyon Surabaya, sakala cacak menang cacak. Mulane ana bonek tawuran, wis jarno ae. Dene kok benjut ya salah gak dijimat. Ngono ae nek kula jarno. Artinya kita masih punya harapan bahwa kalau terjadi sesuatu dengan bangsa ini masih ada keberanian di hati anak-anak Indonesia. Lah nek wis kau ape gak tahu-tahu terus rambutnya melitit ngene terus. Ngono Pelain mulana kula nganggo perguruan pencaksilat atau tawuran, oh berarti isih ono keberanian di Indonesia. Ngene lho. Biasa. Amerika kayak ono petinju ning Brooklyn tawuran. Ngene butuh tentara sing wong-wong ngono kuwi dadi tentara. Budal ngono perang mati ya dikubur ngono ae nek gak mati ya dikumuli maneh. Duh, kita ini bangsa ini apalagi ngerti-ngerti terus kaya Israel ngono kuwi. Wonge nyawaman bangsane ayem ngene rambayangno bakal diroket karo Iran ngono. Akhire wong Israel di melayu kabeh. Eksodus geden-gedenan ora mbayangno bangsane di rudal. Nah wong Iran niku ya kalah cacak menang cacak. Wong pancene bangsa Parsi. Bangsa Parsi niku penyembah api. Api ini bangunane dhuwur namine Manaro biyen niku. Begitu mlebu Islam apine diguwang manarone geleng arep masjid. Jenenge menara niku. Dadi menara niku sumbangane wong Parsi. Bangsa yang pertama kali gawe mercon niku ya bangsa Parsi niku. Mulane wong Iran nek gawe rudal ya aja kaget. Nah, wong Israel pinter. Bangsa mereka punya Iron Dome bisa menahan 300 serangan rudal. Lah wong kena wong Iran dijajal 1200 ya bodol. Mulane lho Surabaya lho bangsa sing mulane biyen niku begitu Islam niku teko ning kene sing pertama kali ngadepi sing didepi wong ndi? Wong Surabaya. Wong Sunan Ampel niku Surabaya. Mangkane begitu beres ngurusi wong Surabaya, ngurusi liyane ya enteng. Wong biang kira wis beres. Lho nggih. Peradaban besar dulu dibangun di sini. Mojopahit pintu keluarnya ya Kalimas Surabaya. Singosari pintu keluar ke dunia internet ya Surabaya.
Oh ya di Surabaya nih wonge pancen ya ampuh-ampuh sampai saiki. Mulane wong turunane wong ampuh ya aja kaget. Sampai saya ini kadung ampuh ya orang jamak, kadung diaplek ya diapleke ya. Gak jamak. Ya wis biasa ngoten niku. Lan semangat. Ana musik rock ya Surabaya. Wah, ora kayak power metal ngono ya Surabaya. Oh, nah. Nggih ta, Surabaya iku rock-rock biyen musik sing gawala-galala Surabaya kabeh Andromeda. Wow. Lah itu menandakan apa? Ada fase di mana ini cikal bakalnya dulu adalah orang-orang keturunan yang biasa bela negara. Lah mlane ana mercon itu cowok diributno iku bagian dari ahli sunnah wal jamaah. Bareng turu kok sik gak tangi tengah wengi digugat tanggane. Tuk-tik sahur wis kepegelen kok gak tangi ya sahur gak sahur sak karepmu. Sahur gak sahur sak karepmu. Kenapa itu ada? Karena budaya kita ini budaya puasane bengine turu. Supaya gak kebablasan tarhim. Shalatu wassalamu alaik. Niku supaya napa cek tangi. Lah ning arep esuk ketok wong gak kalingan wit, gak kalingan apa-apa. Riyaya bar rampung halal halal karena kita punya keluarga dekat, anak-anak kesana kesini sering keliru karo tanggane. Itu terjadi. Haji waktu ning Arab ya haji ya karek budal merono ngono ning ngarepe omahe. Lah ning kene mbok nek latihan sik ya keliru, mbayare wis suwe, antrine suwe, mulane mimpinya adalah nempelke gambar Masjidil Haram sesuk aku rono. Begitu wayahe bayar latihan sik ning alun-alun Surabaya. Oh iya, ngau Ka'bah palsu. Labbaik Allahumma hajjana. Terus sing kiwa tengene Surabaya diterno nang Surabaya nganggo bis. Sing lunga haji budal ning asrama, sing ngetutno mengko kebun binatang Surabaya. Oh ya lu kan ini proses budaya, gak iso dihilangi niku. Wong agamane ya gak ilang. Lho, akhirnya proses-proses ngene iki mlaku kabeh. Kabeh diulang ngaji sing ya hayu ya qayyum isone metune ya kayuku ya yumu rabbil alamin rabbil ngalamin. Timbangane ngulangi kok siji kepegelen disepekeri ning masjid. Akhirnya sing gak iso maca Quran ya iso tau krungu Quran. Suatu saat takoni malaikat, "Ndi Quranmu?" Mboten enten mung saged maca Gusti. Nah, terus krungumu apa Quranmu kok kira-kira ndi? Teng kuping katose. Nah kok iso ning kuping? Lah nggih biyen to kula senengane muter qiraah. Ya wis ngono kupinge dicek. Begitu oh iya ana Qur'ane. Ya wis kupingmu mlebu swarga. Hah? Kuping tok. Oh ini kan proses luar biasa yang terjadi di sini untuk nanam Islam di Indonesia. Saya nggak ngerti di tempat lain itu seperti apa. Warang wis ditandur, iki terus menungsone niki ora padha. Ana menungso yang tidak bisa bersama yang lain karena apa? Karena perbedaan kasta. Sing kasta Brahmana gak iso campur karo kesatria, kasta raja. Kasta kesatria gak iso campur karo wisya, kasta pegawai. Kasta pegawai gak iso campur karo kasta sudra, petani pedagang. Ngisore petani pedagang ono kasta sing senengane njaluk pengemis jenenge kasta paria. Ngisore paria enten kasta sing senengane ngentit, kucah. Nah dia ora gelem njaluk ning ngentit sithik-sithik ping akeh ngono iku kucah. Nah niku copet niku kucah. Mulane saiki nek ana wong ngentit bansos iku kastane kucah. Ngisore kucah ana mleka, maling tapi nek isin ditutupi motone. Ngisore niku eneng candala begal wis wani. Ini kudu disatukan koyok Nabi menyatukan masyarakat Madinah. Akhirnya diberlakukan ya wis lah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua ini para pemimpin wis masih kasta apa wae kalian menjadi pemimpin di tempatnya masing-masing. Dan kalian harus hidup bertanggung jawab antara sing mimpin dan sing dipimpin. Akhirnya konsep ra'iyah diberlakukan para wali teng Indonesia terutama di Jawa sini diberlakukan konsep ra'iyah. Konsep ra'iyah niku sing saniki diarani rakyat. Mulane wong Indonesia dijenengi rakyat karena apapun agama suku bangsamu ayo hidup rukun. Akhirnya sing agamane beda rukun, bangsane beda rukun.
Kasta yang tadinya rendah, kasta sudra, yang dimana-mana itu lebih seperti budak kawulo yang tidak punya hak apa-apa, iso mundah pangkat, pidato jenenge kulo iso. Sing waune niku kasta ngisor, para napa hamba sahaya mundah pangkat saya ngoten iso. Sing waune abdi Sunda nggak punya hak konstitusional iso muni abdi mah iso muni. Sing maune pukulun para dewa teng Kalimantan dono dadi ulun. Akhirnya kehidupan ini setara. Gak ono sing maune saya turunan ini, saya wis prei kabeh wong Jawa. Wis melok roiyah wae enak, padha kabeh setara sederajat, tidak ada yang diperbudak, tidak ada yang membudakkan. Akhirnya rata apa? Padha. Lha mulane to sakjane wong Jawa wis gak usah lah ngitung-ngitung dulure sapa anake sapa gak usah. Buyute sapa gak penting wong padha kabeh ae kok ngono. Loh, ini bukan pekerjaan yang baru. Ini perjuangan yang luar biasa berat menggunakan konsep rakyat utawa rakyat. Tidak kami turunan ini, kami prei mayit nek wis ngono kuwi. Anane padha. Makanya wong Jawa melu konsep rakyat utawa rakyat. Dan satu-satunya bangsa mayoritas muslim yang bisa mempraktekkan konsep ro'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mulane wis gak ana wong ngitung buyutmu sapa embuh. Anak iki ben canggahmu sapa alam embuh. Dadi ora ono ibin wis ora eneng ning kene. Wong toh padha. Ro'iyah niku gak penting wisan. Sampean kok tiba-tiba tukang cuci ngono duwe anak mondok pinter dadi kiai. Gak ono sing takok alah anak babu. Ora eneng ning Indonesia. No. Mulane kono kami lebih baik daripada 70 kiai. Wah, aku wis wong kuno, jahiliyah. Masa lalu, melok nabi tidak ada lagi seperti itu. Makanya konsep hidup ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Musyarakah niku nek cara Jawa dadi masyarakat hidup saling melengkapi, berbeda agama, suku bangsa ning melengkapi. Sampeyan salat sarungan, sing lengkapi sarung dilalah ora Islam wong gaenane wong Cina. Sampeyan aja ngamukan karo Cina, Cinane lunga sampeyan udo. Wong sing gaekno sarung sampean gawe masjid, bagian wudu, kabeh sampean, tapi wudu niku kan sakniki banyu. Banyu ditata kali sanyo karo pipa. Wudune sampean pipa sanyo diurus Mas Pion. Sampean pengen lunga haji, gak apa-apa, tapi kudu bayar neng bank. Wong pilote dikei dhuwit ya gak gelem. Terus begitu bayar bank sampean kudu ngerti seluruhnya terlibat dalam urusan obligasi, ujungnya di bank devisa New York punyanya Rothschild Rockefeller. Begitu zaman budal numpak pesawat, perusahaan Boeing Airbus itu penanam saham terbesarnya Yahudi Nasrani. Yahudi kok pateni kabeh nglangi teko Kalimas sampean. Lho iku musyarakah, mulane kiai Indonesia niku tawassut, tasammu, tawazzun. Kaiso sampean, ayo. Lah wong Islam iki urung iso mikir tekan sakmono, mikir sembayang, gurung iso gawe sarung. Lamun iso gawe dienggo wong 7 ngono wis produksine wis macet. Wong tenun. Nah itu makanya musyarakah. Nah dene kok kepengin bikin kebijaksanaan bersama, mensepakati kehidupan bareng, konsep yang dipakai wasyawirhum fil amri musyawarah. Lembaga tertingginya majelis permusyawaratan rakyat, tafassahu fil majalis fafsahu yafsakhillah. Mula akhirnya ono konsep musyawarah. Ro'iyah bebas, sampe nek pengen melu musyawarah daftar, pengen dadi lurah daftar. Pengen dadi kades daftar, mbok kon anake sapa, mbok kon turunane sapa, wis gak penting, bahkan kon agamane apa wis gak penting, pokoke wae daftar. Pengen dadi wali kota daftar, mbok kon anake sapa, turunane sapa, wis gak penting Jawa niku. Ayo, pengen dadi DPR daftar. Engko nek wis bar daftar golek bolo sing akeh. Sing akeh bolone nek gak entuk bolo, tuku ya tuku ngono ae pokoke penting gak dicekel polisi. Nek polisi kan nyekel money politik, ya jenenge salinono, uang bensin ngono kan wis gak masalah. Nek trimo kiai bisa roh, trimo masjid sumbangan. Sing noto ngeten iki mbiyen para wali, makane daerahe diarani
wilayah, al-wali al-wilayah. Dadi waline wong Indonesia itu wali yang bikin wilayah. Aja padano karo wali-wali sing anyar teko niku. Niku wali nggak bikin wilayah, meng diceritake wali iso mabur wali. Ini wali yang ada di Indonesia itu wali yang punya strategi sampai bikin wilayah. Makanya begitu wali-wali anyar teko nih koyo pengen gawe wilayah sisan, ya wes ana sing gawe kuburan nang kono pengen gawe wilayah. Sing asline wali sing teko nguri niku wis ora iso gawe wilayah. Makanya teritori Indonesia disebut wilayah karena iki mbiyen daerahe para wali. Wilayah itu yang akhirnya jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Maka no pakai Pancasila, ketuhanan tertinggi tetap Tuhan. Wis aja bantah. Tuhan tertinggi wis ora ana, sak pira pangkatmu aja ngalahno Tuhan. Setelah urusan Tuhan, kedua urusan kemanusiaan, karena dunia ini mubenge sebab menungso, pikiran menungso ini. Kamu mau berada di mana dalam hal hidupmu mengurus menungso ini. Tapi menungso ternyata ora iso urip tanpa persatuan, kudu bersatu menungso iki. Wong gawe anak kudu bersatu. Jen-jen yo gak dadi wong gak iso di online. Iku bersatu. Harus bersatu, ngaji mawon kudu bersatu. Mulama yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Allah kayak ngerti urusan agama. Khairan nakirah manane khairan kamilan, kaapian kang sampurna. Apik sempurna gak dake menungso niku dake Gusti Allah. Nek ana menungso apik mesti gak sempurna. Pengajian iki apik napa mboten? Apik sae nggih. Sing paling apik sinten? Niki wonge. Nggih ngombene akeh kursinan. Tapi kula gak entuk muni apik, soalnya kula nek muni paling apik gak iso. Wong kula niku ketok apik ning mriki diundang panitia. Nek gak diundang ya kula gak nang kene. Lah ning ngono apik pendi kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko ya panitiane elek. Lho, uga wong loro tok iso gelut. Apa meneh sampean melok-melok. Sing apik ya kula Kyai. Lah kok iso kula gelem teko? Dan yang kini kalau wong belas apa ini jenenge pengajian kan gak nih cek son cari tukang son sing apik ya kula Kyai. Nah kok iso sone tak pateni ya buyar. Cari panitia patenono kata bayar. sing apik ya nggih tenda ini nek grimis gak bubar gara-gara ono tendane niki ono bridging-e. Padahal sing masang bridging ini ya kadang sembayangnya gak patek sregep. Wis donya wis kaya ngoten niku masyaallah. Lho. Mana? Persatuan lah. Persatuan nggak akan terjadi kalau manusia tidak menghargai kesetaraan. Orang mau bersatu nek nganggep menghargai wong liya niku padha. Tanpa membedakan keturunan, tanpa membedakan bangsa, tanpa membedakan suku. Karena di Indonesia ini puluhan suku, bangsa dan agama. Ayo sepadha-padha. Makanya yang bisa menopang persatuan adalah kerakyatan. Orang hidup ayo sepodo-podo, ojo kekan peting singkon. Ayo rukun sing dadi siji, gade kon turunan sapa, gade kon anake sapa. Ayo rukun dadi siji. Kerakyatan. Makanya roiyah ini kerukunan bersama. Nah, orang tidak akan punya pemahaman yang utuh tentang mau memahami orang lain kalau hatinya nggak jernih. Butuh hati sing resik, butuh hati sing jernih, yang penuh nilai-nilai ketuhanan. Hati yang jernih, resik, penuh nilai ketuhanan adalah hati yang penuh hikmah. Makanya kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Hebatnya nenek moyang kita nggawe Pancasila nih. Hanya hikmah yang bener. Karena hikmah sing wis anyar-anyar konslet ngono kaya mimpin ya buyar. Karena kalau hikmahnya tidak jernih, tidak bisa bijaksana. Kayak iso bijaksana, iso nih bijak sini. Jadi wali kota asale Benowo sing durusi Benowo tok ya bijak sini jenenge. Tidak bisa, kudu bijaksana, butuh kejernihan memahami perbedaan itu wajar. Yo kelompok yang sopo, rombongan sopo nek wis dadi pemimpin, persatuan harus dijaga dan itu harus melakukan apa? Hikmah, kebijaksanaan.
ano aja bijaksini. Orang dengan hikmah yang nggak jernih, nggak bijaksana, dijak permusyawaratan, yo gak kena. Wong rumangsa bener dhewe lungguh bareng bermusyawarah pasti gagal karena dia merasa benar sendiri, mbut dengan dalil apa dia nggak mau ketemu dengan yang lain karena wis rumangsa bener dhisik. Lha ayo. Apa meneh kok perwakilan? Ya tambah gak dadi senengane mewakili gak gelem wakili dilereni dadi RT gawe RT anyar. Duh, ini makanya konsepnya itu kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lho iki Pancasila, ojo sembrono sampean. Itu buktinya baru akan tercipta keadilan wa syai'in fi mahallihi, iku adil, meletakkan suatu pada tempatnya. Duh. Makanya akhirnya tandurane ditata, menungsone ditata, akhirnya tukul tumbuh subur kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi ujibu zirra'a liyaghidha bihimul kuffar. Tandurane iki tukul mapa anak wah bareng digoneng pasar, mendominasi pasar Islam di dunia hari ini terbesar Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Tapi ngene kalau sing nyritakno mula sampean gak pede, gak pengen dadi wong Islam Indonesia, pengen dadi sing kono. Begitu sing kono ruwet engko balik rene dadi ruwet. Wong kono rene iku niate belajar, malah sampean anggap guru. Akhirnya sampean melok mundur maneh. Tidak lagi menjadi bagian dari keterusan ke depan, tapi melok mundur. Loh, iki kaya ngeten iki lak penting untuk dipahami. Jadi aja dikira dadi Indonesia ini jauh dari sunnah Rasul. Satu-satunya negeri yang paling sunnah di dunia dina iki ya Indonesia. Lah. Ayo. Mana gini jangan ngaji, wong-wong ngono sing pedidih ngono iku kala-kala. Karena kalau enggak dipikir ini negeri tauhid ngono. Enggak, karena mereka enggak paham bahwa bahasa yang kita pakai itu bahasa sing lawas. Wong nek gak paham karo wong Jawa, iso masalah. Wong ning kene sing teko dhisik niku Honda. Sampai saiki nek jenenge R-King ya tetep Honda. Nyile Hondamu metune Mio, yo gak lapo-lapo. Tuku aku abu dadane metune niku klep ya ora apa-apa. Wong sing teko kawitan niku Sanyo, masih merek nasional Shimizu ya tetep Sanyo. Ya, sing teko pertama iku Softtek. Mula pembalut apa mawon sampai saniki ya tuku Softtek ngoten niku. Tuku Ringso metune Soklin ya kalap-lapo. Lah iya padha karo Riyaya bungkuse kongguan isine rengginang ngono niku. Kita ngadepi fase-fase seperti itu. Makanya bangsa ini nyaman, bangsa ini tenang, santai. Dan kita bisa menikmati beragama dengan cara seperti ini. Afghanistan jam semene kok pengajian di roket karo tonggone wong perkara jenggote gak rampung. Suriah, iki perkara khilafah gak rampung dipedhil. Yaman Utara, Yaman Selatan, tembak-tembakan. Mula kadang wong Yaman saweneng ning kene wong negarane aman. Neng kono ya kuatir diroket. Oke, Malaysia jam 9 malam sudah tidak boleh melakukan pengajian. Saudi nih pengen pengajian semua disortir oleh negara. Neng kene bebas sampean karena cekika sampai. Nah ini ditotoket awal. Makanya kebersamaan mari kita jaga. Makanya kiai niku nek ndonga isih bareng-bareng, liyane wis mau ndonga bareng. Kiai ndongane isih bareng. Kita ya ini sing ndonga santrine sing amin ngono wis kepegelen. Amin ngono. Kiai ini paham walhamdulillahirabbil. Bareng sing ndonga kok tambahake dijak ning alun istighosah kubro. Akhirnya roya kabeh terlibat sing pengen dodol sego ya dodol marimas dodol, martabak dodol, kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar dan dibiayai dewi karo masyarakat. Gawe pengajian dewi dibiayai dewi, son nyewa dewi. Dalam satu pengajian ngene iki nek 50 juta gak cukup, 100 juta gak cukup, iku urung sangune kiyaine.
Lha nggih. Lu ngeten-ngeten iki, ana wong mati sing isih iso rukun sapa? Ya kiai 3 dina, 7 dina niku apa tempeh payu, terus pitik payu kabeh, ziarah wali bis pariwisata payu, elep payu. Ning jero makam rukun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kiai ini tuwek. Bareng kiai ini nom teko, sallallahu ala Muhammad sallallahu. Akhirnya sing la ilaha illallah katut melu sing iku. Melo. La ilallah. Lah ngono niku. Ngono sing rombongan ila kadratin nabiyil mustofa mukamatin sallallahu alaihi wasallam pateka. Ngono iki ya. Ana sing ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asa naqdha bi fadlillah. Iku rung rampung rombongan siji teko ngawiti ingsun rukun nang makame Mbah Ngampil men rungokno kebau itu. Ngono kono rombongan siji teko gak nggawa rombongan tola-tole ngene. Sopo dikira copet? Wacane saka klambine metu cepeker cilik. Rombongan saking pundi iki? Kentung ditunggu teng bis ngono ya budal ya rukun. Selawatan ya rukun. Ala Muhammad. Sing ibu-ibu Indianan. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji tumhi mata aduh tumhi itu India lah. Warang kelumpuk salon-alon jenengane Surabaya berso lawas slayer payu gendera payu son payu kabeh orek payu kabeh payu. Duit berjalan, roda ekonomi berputar. Jadi gak perlu ribut antara Bu Sri Mulyani karo Pak Purbaya, putar di masyarakat beres. Terus kiai niku yo nek wis bab urusan pertahanan dan keamanan mesti ngerti dhewe. Kiai niku digawe loro, didik model kali. Siji kiai sekti, siji kiai kurang sekti. Nek kaya kula ngene iki kiai kurang sekti. Jadi nek pidato gak usah dibatasi. Soalnya napa? Kena diinterupsi. Bengi Gus leren, leren lho. Lah kiai sing paling sakti niku sapa coba? Nggih, kiai sing paling sakti niku sapa? Kiai sing nek wis khotbah Jumat gak ana wong wani. Angger wis kemunggah ngene, ittaqullah. Sampeyan protes wis tep ora wani mau meneng ini. Puyar meneng ini ngantuk ini. Lah khotib iku yang absolut ngene iki, dibatasi. Cek gak ngawur kongkon maca teks. Karo cekel hitung tungkat akhirnya mau tek ya ittaqullah nyekel tongkat ya udah marilah saudara-saudara sekalian kita tingkatkan takwa kita kepada Allah subhanahu. Begitu teke ra ono tongkate ra ono ya saudara Prabowo ya ngono wae biasa. Mulane sampean nek pengen golek sing kucul-kucul ki deloken masjid lekano tongkate. Kiai ini punya mekanisme sosial untuk menjaga bangsa dan negara. Makanya nek ana pesen apa-apa iki mesti nang kiai negara niku. Kiai bayar pajak kiai disampaikan. Kiai nyampekno. Awas bahaya terorisme kiai ya kiai kabeh ngomong terorisme. Sampai corona nih lho kiai kongkon ngomong corona padahal kiai yo gak ngerti corona iku apa. Kula niku teng Jogja niku diarani kiai sekti gara-gara gak wedi karo tamu. Nggih, walang kan kula niku tamu atusan bendino ngoten niku. Sampai karo tim corona niku digeke kotak ngene. Akhirnya kula wis terkenal gak wedi corona. Akhirnya no tim corona teko, Yai. Jenengan iki asline wedi apa gak sih? Ya wedi ngamur ae. Jare sapa gak wedi? Ngamur ae tapi wong-wong iku kan aku gak iso mlayu ati kepiye. Didodoki ngarep omaku. Nggih ngoten pesen Yai. Kersane mboten Jumatan nek ngono ayo gampang. Wong sing ngimami iki kiai kok anggere kiai prei lah ya jamaah ya prei sisan. Nek polisi sing nyegah ya gak kira wong polisi gak khutbah. Nek kiai kan ya khutbah ya ngimami. Lah nek kiai ini libur, apa sapa sing arep ngimami karo khutbah? Akhirnya saudara-saudara serius gak usah riyo, gak usah Jumatan ya. Siap kiai libur. Saumur-umur iki rek ono libur Jumatan.
Lah nek khairiyah gak usah dikongkon, kok gak dikongkon libur-libur karepe dhewe. Nggih ta. Terus dikongkon ngomong corona, coba sambayangno. Wong kiai kok dikongkon ngomong corona, ngerti gak? Kok ngomong, akhirnya kiai ya sak muni-munine. Hadirin, ini zaman media sosial dan dunia digital memungkinkan orang untuk bisa ngomong apa saja di medsos tanpa kontrol. Orang bisa punya kemungkinan untuk membuka apa saja dengan jarinya karena di situ semua ada huruf-huruf yang bisa dipencet. Jadi dosa manusia terbesar hari ini ada pada mulutnya dan yang kedua ada pada jempolnya. Dari itulah Allah menurunkan azab corona, mulut harus pakai masker, tangan pakai hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang nih kuwi wono karo. Tapi Indonesia damai setelah itu. Enggak. Turun kiai ini ya polisi tentara apa wani ngadang wong Jumatan, boh ya diarani tauhid. Nah, hal-hal seperti ini makanya jangkar para ulama ini di Indonesia masih. Nah, sing liyane kan malah negara kafir. Apa ma'ruf amin kutil babi. Ngono iki piye karepe? Bagaimana kita mau membentuk balatil amin? Jangan kemudian bangsamu yang berasal dari bangsa yang rusak, kerusakannya bawa tularke teng Indonesia jangan. Lho ini cowok tauhid. Iki lho bagiane dodol minyak lambemu akeh ngono wis to. Lu ngene enggak boleh. Mengolok-olok pemerintah enggak boleh. Sing oleh-oleh iki DPR nek wani. Nek gak wani ya meneng ngono ae. Apa lho sing dadi presiden iki Pak Prabowo lho, Kang. Sampeyan seneng gak seneng sing menang pilihan iki Pak Prabowo. Arep sampean alasan ping 1000 setugel ya gak ada masalah, tapi sing dadi Pak Prabowo, sing wingi sing dadi Pak Jokowi. Lho ya wis. Jenenge wali kota Surabaya sing dadi ya. Pak Eri, ya sampean seneng gak seneng ya Eri iku bupati apa? Wali kotane. Sampean seneng gak seneng ya Bu Khofifa iku yang wali apa? Gubernur. Nek sampean gak trimo ya melok 5 tahun ngarep kira menang tegak. Ngono ae. Angger gak ono sing podum ya gak kira menang. Lambe tok ngono ya kon di dalan. Enggak ada makan siang gratis, Jenderal. Lho, kuwi donya wis kaya ngoten niku. Iki Indonesia wong dadi lurah ae bleh sapi kok. Dadi lurah menengah gak bleh sapi ya gak dadi. Lho iki donya ini disepakati bahwa membentuk baladil amin, keamanan bangsa dan negara itu kita rasakan hari ini enake dadi wong Indonesia. Makanya sampeyan diceritani enake bangsa liya engko sik wong gak terbukti kok durung ono. Saiki iso di Google Earth. Sampeyan iso googling ngene iki lho saiki. Kondisi Amerika seperti apa hari ini, kondisi Jepang seperti apa hari ini, kondisi Suriah seperti apa hari ini, kondisi Hadramaut seperti apa hari ini, kondisi Tarim itu seperti apa hari ini. Iso mbok googling Kang, arep goro gak iso, padha karo bojo goro karo sing wedok. Video call Pak, bongko sampean. Ning masjid, maaf sinyalnya rusak, sinyalnya rusak. Oh ya lopo ya, kon wis geser ning warung kopi pangkon iku lho kene. Ndak ngono lho Khairi. Oke, nah itulah makanya kita akhirnya kemudian apa yang pernah diajarkan Rasulullah di Jazirah Arab, apa yang pernah diajarkan Rasulullah di sana bisa kita praktekkan di sini. Jadi berkah Maulid Nabi salah satunya adalah kita bisa mendapatkan tatanan kebangsaan dan kenegaraan yang bertemu antara masa lalu Nusantara dengan nilai-nilai ketuhanan yang diajarkan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Loh, begini nih cara mencintai Rasulullah. Ini caranya mencintai Rasulullah, ngerawat bangsa dan negara. Ora mek pedita, aku putune apa meneh, Kang. Kene wis royah lho. Yes, mugi-mugi sedaya barokah, sedaya manfaat. Kita panjenengan sedaya diakoni dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu kita panjenengan sedaya dugi dinten kiamat betul iman datang Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakiran la yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala
Allahumma farrih umat Sayyidina Muhammad, Allahumma ja'al umat Sayyidina Muhammad. Laka ya Allah, ij'al lana dzurriyyatina dalam dinil milil khair, wa ibadah muslimin qiyamah wa sujud qasidana. Qasid ad-dunya wal akhirah, wa halban wa sana baina ummatina min shaykhina wa jadadina wa nawsil jamil masyayikh hadhil qarya ya Allah, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum, Allahumma takhrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum wa fina Allahumma lajna qabul muratam radil jinan. Allahumma azil rahmatan wa jamin qum wa mud Rasulullah bi haqqin wa najil rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadil jannati rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.